Ya ora. Nyelot kondang. Ya ora. Jare kowe ndek cita-cita foto karo aku ndi? Habe Mas Pian tolong fotokno aku karo Nanda. Ya aku intang fotokno kuwi mumpung ada ruk loro. Ya Fotokno, Mas. Lah fotonen ya. Iki. Mau aku lek rambut rangkul. Alah. Ya, enak luwak kok bojone kaya ngene ayo. Jaluk ora. Wong demek kok mbok dum-dumke iki. Makasih. Oh, tapi Dok, aja delok casing-e. Nadyan kaya ngene punya kelebihan-kelebihan. Wah, aja didelok gandare. Yang pentingnya ambune. Yo gak enak bae. Ayo, saiki nembang. Ayo nang, kowe nembang. Ah, mau nopo ditajare? Napa? Ya Lintang Asmara. Oh, Lintang Asmara. Ayo. Ya, Lintang Asmara. Tak rungokke kanggo kuping. Nggih. Ning dibawani sik, yo pelok barang, Mbah Pengendir. Nggih. Kok tuwek men to sing gedal. Wis akeh tuweke arek jiglok ing pindho ae. Mas Pandu sing ndang jaipong sik, Mas Pandu kene. Oh, nyogone. Gegarane wong akrami. Ayo, Du. Yo kuwi ngelingke karo Niken karo awakmu. Jenenge wong arep omah-omah delok pasangan iki ora bondo, ora rupa. Ora rupa. Sesone dibehel ben untune iki rata. Untu ora jangkem dibehel. Kuwi iki rek gawe untu anyar to. Kolu. Kuwi lho bojang meneh. Ceklek untuku. Kangge mangan kentaki. Untu. Oh, sesuk trauma karo kentaki. Ayo nanti kali. Siap. Karo gantung Niken kuwi lho ketoke ngandani calon bojomu. Ke Apa? ono wong lanang gandeng wong wedok stane ngene iki. Kuwi jenenge jaga. Joko ki ngene sing gagah kok ngene iki. Heh, Mananda wis sakit ya. tak garepi ben tukel loro. Dene kan sakit dek. Alah. Kene tak tongkak. Gegarane wong apa? Wah. Oh, ayo. Gegarane wong akrami. Sebab gandrung iki diberi patuk merem. Nah. Maju. Ayo. Tutup bondo tutup rupa. Kowe iki gandrung apa kaya tukang sing nyabrake mobil kae? Piye to? Ya sing luwes sing mesra. Mas Gareng, sampeyan aja nyepelekke Nanda. Apa? Iki bos, iki Bos. juragan. Juragan apa? Nggih. Jenengan nek kepengin entuk hadiah saka Nanda, Apa? nek nembang aja diregoni. Oh, tenane. Iki juragan ning omah ning gosong asli juragan. Asli. Ora tak regoni. Awan-awan kula menika pengusaha muda, Bapak Ya, Ibu. ya. Oh, pengusaha. Nggih. Usaha apa? Ora tak ganggu ning aku dikeki ya. Nggih, Nggih dikai ibuke juragan, anake ya juragan. Matur nuwun. penerus Ibu. Terus ibu. Juragan apa tadi? Kowe ning omah usaha apa? Kula sadian kijing, Pak Bu. Apa? Kijing. Ya gonen dhewe ngono. Dikai kok moh, Ora sudi. ora tuku. Ora sudi. Ora tuku ya ora iso ngrasake apa ana mayit gedhe. Wah kijinge kok nada. Loh, komplit kijing enek. Kijing, mori, kapas, kapur baru, sabun, ciduk, anduk. Ora tuku, ya ora nang. Ora Nggih, tuku gratis, Pak Bayu. Ora tuku ya percuma wong aku ya ora iso ngrasake. Masa belas gak Tapi itu ngrasake. harus dibeli Mas, karena lek jagani lek sawayah-wayah ngono lho Pak De. Nah, Aku tak golek grup liya wae. Ora njagani. Sewayah-wayah nek katoke suwek iki lho. wong dikemuli anget kok mboten burung. Dikemuli angkat jare. Ayo. Ning tenan asli dek iki bos kijing tenan. Nggih, Kowe iki bar bathi lho kan. badi kula. Ketoke cilaka ning bathi. Nggih, napa meneh pas corona nih kok sedina wong 5, 6. Berarti mengharapkan virus nih. Ya aja lek iso. Kowe iki kijinge sing dipajangi tabrak wong. Apes kijing gak payu suwe lek kaya wabrak wong. Waduh. Min. Ayo.